Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil-'alamina nadhira. Allahumma shalli wa sallim 'ala habibika Mustofa ka Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi asma'na maqadu. Pengora tenan. Wis pokoke niki kalian muhafadzah mergi sanad kula dugi Sayyid Umar, kakake Sayyid Abi Bakar. Sato niku di antara sanate kitab sing diji iku kudu diapal lho. Saya kena rapal, sebuah ibu-ibu nopo hafal, sebuah ibu diwalafat. Ko ye istilah Quran wa inna lahu lahafidun. Hafid itu jogo, jogo itu paling gampang ya lewat nopo diapalnya. Ko uang nak randi apalan, aku mikir dewi. Mikir dewi kemungkinan sesat. Utau orang mikir yo goblok nopo. Jangan ya. Selama ini kan baru kayak kita goblok, aku muni sifat rong pulau gak beban. Darani goblok ku apal, darani apal yo ono goblok, gak tau mikir. Misalnya mikir ngene. Allah ketika gawe langit bumi nganggo sifat apa? Gak jawab ya. Allah ketika gawe langit bumi dengan kekuasaannya berarti nganggo sifat apa? Kudro. Lah iku mari rontok kafir. Mergo cara berpikir wong sing menentang iki Allah iku zat sing qadim, terus Allah iku butuh sifat kudro untuk gawe langit bumi. Berarti ono Allah ana kudro. Mulane ana sing berpendapat ya wis ora usah mbok arani nganggo kudro. Berarti Allah kuasa gawe langit bumi. Tapi la yuqalu khalaqallahu samawati bi kudrati. Engko ana dualitas, ana Allah, ana kudro. Lha iku masalah cara partai ini, cara jenis berpikir. Paham? Gak tau mikir. Mulane wong iku menisa natok goblok utawa pinter tuntas. Nah langsung goblok kan enak takoki malaikat. Kok iso Allah gawe langit bumi nganggo sifat kudro. Pertanyaane berarti ana Allah, ana kudro. Lha ora ana masalah. Iku Allah butuh kudroe dhewe. Ya yo ribet. Daripada ribet ana ulama sing darani ya pokoke Allah Qadir, Allah Alim. Wis pokoke Allah Basir. Pendapat iki yo masuk akal. Nah, tapi cara ahli sunnah wal jamaah sing dinut Imam Asy'ari, yuswoke ora usah mikir ngono, mikire yuswoke mosok zat sing qadir ora iso diarani lahu kudro, ning dinggon angger qadir ya lahu kudro, angger alim lahu ilmun. Tapi kowe muni ngono iku ngomong sing iltizamiyah, sing otomatis. Tapi ora usah mbok bayangno ana Allah, ana kudro, engko tak adudil kudana. Berarti ono kodim yang jumlahnya tidak satu, yaitu Allah dan sifatnya atau Allah dan kudrohnya. Itu masalah. Kemudian roto-roto wong alim mulai zaman Imam Asy'ari sampai Mbah Mun sampai aku. Wong goblok ku seneng. Senengnya iku perkarane wong kok ayem ngono, mergo ora mikir. Mulane sing syukur ya, dadi wong goblok kudu syukur. Duwe sisi positif yaiku ora mikir tak dudil kudama. Yo, paham ya? Ya syukur terus no. Ora anggar wong diparingi aman sangka perdebatan ilmu tauhid. Sing aman ya wong apa? Goblok. Pemene nak mulang mukum cintuk barokah ya Al-Fatihah. Bulan balen. Pokoke ngaos iki mboten paham lah barokah. Barokah mbahmu. Ana nak ra iso mikir semeneng ae, napa? Akhire sing aran kitab iki Ibrahim Al-Bajuri Sarai. Iku nak muni ya ngeper. Semua sifatu zati laisat bihirin. Sifatu zati ku ora liyane Allah, tapi ya ora Allah. Mergo ning dinggon jenenge sifat iku ora kahanane mausuf. Tenak sifat gak kahanane mausuf berarti ana Allah, ana kudro. Iku masalah. Mulane ning ngendikan ngeper semua sifatu zati ya laisat bihirin au fi ani zati. Pokoke sifat zat ya ora Allah, ya ora liyane Allah. Sing bener apa? Ya ora roh iku. Berarti bener di wong sing roh mek ora roh. Ya jawab. Apik sing roh apa sing ora roh? Ora roh, alhamdulillah. Utawa tiap ngaji ditutup wallahu a'lam. Jadi angel ngaji wae. Jenengan kula niku matur nuwun kok umat Nabi wis do ngene iki niku gak cepet. Mboten yo angel tenan ngaji. Kula wis kecelok wong pinter, anggere mikir ngono iku wis ribet. Ribete pun terangno kowe, nek aku dhewe susul mek pangeran sing dunya. Ora diterangno ku ilmu, diterangno mari ribet, napa? Ya tak baleni meneh ya. Mulane Imam Ghazali ngendikan kabeh ulama, Imam Ghazali ku ahli ilmu kalam. Kula gadah kitab sing khusus tentang ilmu kalam, jeneng Arba'inal Asl.
Yo nak ngedikan yo ngebet. Pokoke Allah iku qadir. Bareng dibantah Mu'tazilah, nek Allah qadir mbok arani lahu qudrah berarti ana Allah. Ana qudrah berarti khalaqallahu samawati bi qudrati. Ayo nak dimaknani ba isti'anah. Khalaqo gawe sapa Allah wa samawati ing pira-pira langit. Oleh gawe langit bi qudrati kelan nganggo pertolongan qudrah Allah, ora berarti ana Allah. Ribet. Kowe ora tau mikir, mulane penak ora mikir. Yo ora eskal, yo ora mikir. Mulane kulo samun sing syukur wis dadi sing syukur wis sing syukur. Dadi wong goblok yo syukur, kok dadi wong pinter yo. Syukur dadi wong bulet yo. Syukur ora ngger wong bulet selamat yo. Ora rahmate Allah. Wong bulet ya ini ya ono kok ora kena likuifaksi. Alhamdulillah. Ya ini ya ono utang yo kok urip. Ya ini ya ono dujar-ujari bojo yo urip. Sing rapi yo rapi yo jute bahagia. Santai. Mergo kabeh iku kena rahmate Allah. Akhirnya Imam Ghazali raiso jawab, jawabnya emang ngono tok lah iya lah dul dul mosok qadir kok ora oleh darani lahu qudrah. Ya seger qadir ya lahu qudrah. Tapi masalahnya sekali dikatakan lahu qudrah seakan-akan ono Allah, ono qudrah. Mane cara partai iki wong sing darani lahu qudrah iku masalah. Ya tapi kan yo goblok mosok qadir kok gak lahu qudrah. Lah akhire bulat. Kecuali bagi wong sing ora tau mikir ya santai. Terus diwaca, waca kang Asmaul Husna, Al Qadir, Al Qayyum, ya Allah ikdi duyunana waqdi hajatina. Malah enak nyebut Allah terus dilibatno kok nyaur utang ngabul hajate malah enak. Dadi gak mikir iki ono masalah ta'dudil kudama. Nang aku iri mbok goblok-goblok iki. Pokoke maca Asmaul Husna terus Allah dilibatno kepentingane pribadi. Iku luwih gampang, iku luwih bener timbang sing mikir koyo Mu'tazilah ini. Paham yo? Dong ya, bener di, ungkap blog, ungkap pinter, bener di. Jawab terus. Tak wajar. Kau luhu mutakalimun, kok enggak sarah-sarah terus bingung. Mutakalimun. Wahdi sifat al ausof ya korulah sifatun ma'naviyah. Bimakna annaha mustalzimatun di sifatil ma'ani. Itu otomatis. Angger ono kudro, yono kodir. Angger ono kodir, ono kudro. Fayu kalu mongkong ini, haitsu wajabat lahul qudratu fayastalzimu kaunahu ta'ala qadirun angger Allah duwe qudrah berarti yuqalu lahu qadir ila akhirih. Fahadhi halatun i'tibariyatun wasitatun bainal maujud wal ma'dum. Istilzam ini mbok arani wujud yo kena, mbok arani ma'dum yo kena. Utawa kowe ra paham muni yo koyo maujud koyo ma'dum. Ya gak tau mikir to. Mulane arek ora ngaji fahadhihi halatun i'tibariyatun wasitatun bainal maujud wal ma'dum ya kaya iya kaya ora. Kerno problemnya tadi misalnya kalau kamu mengatakan khalaqa gawe sapa Allahu Allah as-samawati ing pira-pira langit oleh gawe bi kudrati kelan pertolongan kudrat Allah ora masalah mergo ana Allah butuh kudrat. Tapi nak kowe langsung darani qadir kan aman. Allah qadirun. Allah zat sing kuwasa ala khalqi samawati ing atase gawe langit bumi kuwi luwih nyaman, luwih srek mergo qadir kan sitok. Wis Allah iku sapa? Qadir. Ya kuwi hebate Quran. Quran iku unik. Quran iku ora tau mbakas kudrus, pokoke langsung innallaha ala kulli syai'in qadir alim. Ya tapi masalahnya kan wong sok qadir kok trimo darani lahu kudro kok ora oleh iku bangkune kan ngono cara Jawa bangkune wong qadir ora darani lahu. Ya tapi piye-piye ngene iku hubungan sing antarane makdum ambek maujud. Ya saiki alhamdulillah sik mikir sithik-sithik. Pokoke saraf sambok pikir pokoke asma husna mbok waca bar iku ikdi hajatina ya Allah. Sikku wis paling enak apa? Wis paling enak ya sebab ana kula niku nak ana wong goblok ndonga oleh ku amin tenan. Niku mergo luwih ra paham timbang sing alim. Mergo nak wong alim ndonga ribet. Allahumma ya Allah ya Qadir mesti pikirane Qadir, Qadir itu apa? Ini malah ruwet. Kok seruat-ruat. Ya mulai ngaji. Ya, ngaji itu pentingnya ini. Gitu. Jadi, kena apa Imam Maturidi moh tenan ngitung sifat ma'ani. Mereka, ya wes maknawiyah kabeh atau maknawiyah. Pokoknya walhasil itu milih salah situ. Mereka hubungannya ma'ani dan maknawiyah hubungan istilzam. Istilzam wes otomatis. Tetap kudu mbok darani situ. Kau nak arani loro berarti ketika Allah wujud itu bersamaan dengan sifatnya. Problemnya ning dinggon jenis sifat itu ora kahanane zat. Kan problem. Berarti ono dualitas, ono ta'addudil kudama.
Tapi mbok arani liyane zat yo masalah. Mosok ana Allah ana kudro. Tapi mbok arani enu zat yo masalah wong mau sobek sifat kok padha. Jadi bang ra paham ngono pokoke ya qadir apa ikdi hajatina. Tong to iki. Lah mlane summa sifatu dzati laisat biwirin au biaini dzati. Tak waca ya sing laisat biwirin. Lho kula paham tenan, paham banget ya gara-gara kula talaki langsung kalian Mbah Mun berkali-kali masalah tauhid. Jadi ya talaki ya paham terus. Terus ya diajar menen paling enak dadi wong bodoh gak mikir pokoke bismillah mangan mulo-mulo bar mulih ono dari Mbah Mun nak ngejlek ono kiai melarat diutang manakiban nak mangan mulo-mulo bar donga malah enak sra mikir. Timbang sing mikir ngene iki tersiksa kan. Ngene ora usah mikir, timbang ra paham satu. Ora usah mikir. Utawa misalnya kepeksa mikir iku nganggo referensi sing disahno para ulama kita. Nggih kula waca laisat biwairin bila tanwinin akhir tadi masalah nazuman. Laisat ghaira munfakatin anidzat wala mutaghayiratin anha li alla ya ta'addada alqudama wa huwa kufrun. Jelas bamun dhewe ngendikan dan ini ngikuti semua ulama sebelum beliau sampai Imam Asy'ari. Kenapa kita tidak mengatakan kudroh dan irodah itu mutaghayirah mergo li alla ya ta'addada supaya ora dadi wewilangan apa alqudama jumlah sesuatu sing qadim. Lah wawa te meyakini ta'addudul qudama iku kufrun kafir. Paham ya, Pak? Tenan awas kowe jugeman rangno iki. Wis krungu tok sangko aku terus ra usah rangno neh nganti kowe usul parek pangeran. Nek ora wis malah mbulet. Apa? Ngono ujug-ujug mbok simpul ngene jare Gus Pak, Allah ora di sifat kudro kafir kaya ngene. Utawa mrene ngene, Allah ketika wujud yo ana Allah ana kudro, yo setengah kafir padha tak dudul. Atok menengae. Kowe ngaji bar subuh, mau diterangno aku paham. Saiki alhamdulillah ra paham. Iku alhamdulillah ora paham iku barokah. Engko gak ruwet apa? Li alla ya ta'addadal qudama wa huwa kufrun. Tapi wala mahzura lan ora ana bahaya iku mujud bi ta'addudi tilka sifat al-qadima lan wilangane mengkono-kono sifat sing qadima. Li anha krana sak temne sifat ghairu munfakkah ora kepecat sangka zat wala mutaghayyir lan ora beda min dzati ta'ala saking dzati Allah ta'ala. Jadi maksudnya ngene lho. Ketika Allah wujud itu kan otomatis punya sifat kudrah. Berarti Allah qadim, kudrahe ya qadimah. Lah saiki nek Allah di sifat kudrah, di sifat ilmu, di sifat irada, berarti qadime ra akeh. Qadime ra akeh. Lah iku dawuhe ulama-ulama, qadim ngene iki jumlahe akeh lah ra masalah. Wong sifate Allah. Tapi probleme mau sifat iku ora kahanane. Tapi khusus teng Allah sifat iku bukan berarti berbeda dari zat. Tapi piye-piye keceluk sifat ya ora enut zat. Dong. Namane lesat biwairin au biaini zat. Ya wis ora usah mikir pokoke ngono. Ora mbok ngangen ning omah. Piye Mas? Wis atok mikir utang, nyaur utang wajib wis. Yo, nak sing goblok nerene ngapalo wis nang apalo, nak sing Joko Tuwa nang rabi wis ora usah mikir wis. Wis tok kene tok. Yo, tok kene tok mandek apa? Ngandek ndek wis titik wis. Kok bar mulai ngaji sing diutang yo nang mikir nyaur utang lak iso yo nglibatno Allah ning bab nyaur utang. Timbang nerangno Allah jebule kli. Ya aja sok sinau dhewe. Wala li alla ya ta'addal qudama wa huwa kufrun. Wala mahzura bi ta'addudi tilka sifat li anna ghairu munfakka wa lam taghyira min ta'addud wa ta'awud. Maksude piye? Terus Al-Fatihah. Ruang samu namu alif Fatihah terus pahami masuk Fatihah ping 1000 tetep ra paham. Mungkin ora urusan Fatihah. Senengane ngger kok paham men Fatihah. Fatihah yo nang gone le dul-dul. Wah, ora paham-paham. Angel kan ngaji. Namun, Mas kula waca, "Au bi ayni dzati laisat tilka sifat ainat dzat li annaha qaimatun biha." Jenenge sifat mesti ora ainat dzat. Fasifat la buta wa antakuna ghairal mausuf. Jenenge sifat ya ora wala mahdzura bi ta'addud tilka sifat al-qadima li ma taqaddam. Tapi wala yuqalu bi ta'addud til qudama li annahu kufrun bi ijma'il muslimin. Lan iki jogeman muni Allah qadim. Allah di kudro, kudro itu ora Allah ya kodimah. Berarti ada Allah sing kodim, ada sifat sing kodim. Kafir kena ada. Lalu yang ini piye, Ifan mau menira faham atau enak. Allah itu azal al-azal itu kodir. Wih, ngono dok.
Lah kodire nganggo apa? Ya yes, pokoke jenenge kodir ya lahu kudro. Kowe kudu ana lucune, jenenge kodir ya lahu kudro. Lah terus kudro ini serasa delok atok go, atok ya Allah jenengan maha kuwasa. Dudakno kula entuk bojo ayu satok ngono timbang rung. Utawa bojo kula sing judes nak mari nggih mari nak ora nggih ben temu di lah Gusti. Timbang ruwet atok nglibatno Allah ning bab kepentingan, timbang ruwet. Mergo nak kowe sekali tak dudil kudama kufrun bi ijma'il muslimin. Hadza ma'ali ahli sunnah wal jamaah. Ini cara berpikir ahli sunnah. Waqat nafalan teman-teman nafena sapa ba'dilmu bidati asifati dzat. Mergo firaron minta adudil kudama. Yaqulu haula Allah qadir, Allah murid, Allah sami ila akhirih. Ya apa mon rang nang ngene. Keton nang ngene rang nang ini ya keton tapi wis kliwat wis kadung. Muga-muga disuwara pengira. Dan titi-titi ilmu ini pengeran kudu duku kula nerangno, tapi ora usah arep-arep paham mari kecewa napa? Mari kecewa. Nerangno lan nerangno wae ora usah arep-arep murid apa? Faham in alaika illal balagh. Ya itu sampean. Tapi kula ngenes sesene entar. Wah greling niku men. Kula nu mulang tauhid zaman teng MGS, mulang kubrul yakiniat karangan Said Ramdan Al-Buti. Sampai mulang tauhid teng Sedan Umul Barohin, sampai mulang teng mriki. Anggere mulang bab iki ku bingung. Nak ra tak terangno kowe kuatir mikir dhewe. Nak diterangno piye yo angel-angel muga-muga semulane wong kudu dukung gerakan bodho pokoke apa lho tenan kula niku kecelok wong alim mbek bodho wirep rong bodho ndonga nganti nangis ya Allah ya Qadir ya Allah ya Qadir sutang kula Gusti aduk ngono timbang terus mikir nek wong alim mesti ora ya Qadir Qadir lahu kudro. Terus kudro mbek Qadir hubungane apa? Oh, itu hubungane dijawab wasithah bainal maujud wal madud. Mikirne. Seripet dadi wong pinter ribet. Tapi hebate wong alim ora tau ndonga lahu kecukupan. Kula nu jarang ndonga, tapi urip kula cukup. Mergo wong jare Sayyid Zabiti sangan etap. Wong alim teke wis bek mbek mikir ilmu. Dadi berhubung rako berdungo terus Allah nyukupi kebutuhannya. Jadi gue dungo, mbak aku radungo, cek mandi aku radungo, yakin. Terus yakin deh gue. Gue sakit dungo, nanti mati aku radungo, cek mandi aku radungo. Mencari saya jadi ini, gue wong alim, teke wes pek. Gue seruat, wong alim seruat. Mungkin apa nggak wira kan? Tapi dunia seruat kabeh kan, wong alim tambah seruat. Terus ketika muni kudro, wong alim pikiran pertama mesti kudro tak aluke be opo dasar. Ta'aluke ya mek barang mungkin, ra oleh kudroh kok ta'aluk mek barang mohal. Enggak boleh ada pertanyaan gini, apakah Allah mampu menghilangkan dirinya? Ya enggak bisa, itu barang mohal. Kowe ra usah takok ngene. Apa Allah itu bisa bikin matematika? 1 tambah 1 itu 8. Ya mungkin pengiran goblok tapi 1 tambah 1 kok dijawab. Makanya kudroh itu ta'aluknya mek barang apa? Yang mungkin. Karena kalau kudroh ta'aluk mbek barang muhal berarti kudroh salah alamat jenenge barang sing mungkin terjadi ya sing jaizul wuku sing mungkin terjadi. Nah, padahal Allah hilang itu enggak mungkin terjadi. Maka fakudrotun bimungkinin ta'alakot maka kudroh hanya ta'aluk mbek barang sing mungkin. Paham ya? Mergo nak barang ora mungkin itu jenenge wis muhal wujud. Nak muhal wujud berarti ra iso dita'aluki kudroh. Jadi kira iso enggak angen-angen apa aku iso dadi nabi. Yo ora iso, ora kok apa ora iso, apa iso dadekno ke nabi. Tapi masalah iku ora mungkin. Dadekno wong alim mbok mungkin. Jajane yo iso tapi delok kowe potongane. Dong ya. Artinya ngene lho, wong alim ketika ngendikan innallaha ala kulli syai'in qadir, manane syai'in sing mungkinen, apa? Syai'in sing mungkinen. Karena kalau barang iku gak mungkin, iku ora iso ditakluki sifat qudrah. Jadi misalnya kowe angen-angen ya. Apa mungkin ya Allah ngangkat Isa jadi pangeran? Ya ora iso, kudro iku ora ana hubungane barang mohal. Isa iku profan, rusak, barang hadis. Barang hadis wis kadung ra berstatus qadim. Berarti mohal barang hadis berstatus qadim. Lah nek barang mohal ora iso ditakluki sifat kudro. Jenenge fakudratun bimungkinin ta'alakot bila tanah himabihi ta'ala. Dan aku bodoh kan gak muni Qadir itu pokoknya Allah moho kuasa cuma aswa aku melarat lah elek lah isawah di bujuayu aduk ngonos gak usah mikir gak usah mikir mereka itu mohale mau mohal adat buatan mohal beneran salih sana wong ayu idiot gelombek kue kan iso diatur lah apa
sing ayu digoblokno sik, paham ya? Kuteke dikai kelainan sik, terus gelem mek kowe kan iso tetep iso diatur napa? Muhal-muhal adat napa? Muhal napa? Adat. Ya eling-eling ya, mulane kula suwun pokoke anut guru-guru kita. Allah itu qadir. Terus istilahnya tetap kejeluk lahu kudroh. Tapi pas kowe menyang lahu kudroh, aja geman ki mbayangno ana apa ana kudroh. Ngene nak maknani misale khalaqo gawe sapa Allah wa samawati ing pira-pira langit. Gawene di kudrot ya mergo Allah wis qadir. Kowe nek iso maknani ngono ya alim tenan. Ora usah ngono mbok maknani ba isti'anah. Di kudrot nganggo pertolongan kudri Allah tak PHK dadi kiai. Wes. Jadi melane antar wong alim duwe sandi, antar wong alim ngerti. Misalnya wong kok ngorek kitab, apa apa kholaqo gawe sapa wa samawati ing pira-pira langit. Oleh gawe bi kudrati kelawan kudri Allah. Mesti berarti rapati ngalim. Karena cara pandang ngono tak adil kudama, ada Allah, ada kudrat. Lah nek wong alim mesti oleh maca ngene. Iku wis janjian mesti kembar sak dunya kembar. Apa apa kholaqo gawe sapa wa samawati ing pira-pira langit bi kudrati. Ya semoga Allah itu bisa kayak langit dan samangannya tidak jelas tapi itu yang jelas tapi nak latihan ngorek itu gak apa-apa gawe-gawe biku drodi ya sih jenenge latihan ngalim itu ngono cukup apa? Ngono cukup itu cukup latihan jadi kayak RT RW cukup tapi gue nak jadi kayak dunia akhirat makna itu salah nak jadi kiai sing sampai ning akhirat bisa nyafaati umat-umat Nabi sing gak jelas-jelas ini makna itu salah. Ya. Allah ya Allah khalaqa gawe sapa wa gawe as-samawati ing pira-pira langit. Allah iku bi kudrati. Pokoke Allah ya gawe langit, pancen Allah qadir. Ya wis. Ya tapi kira rasa nyalano wong liya kowe isam lagi saiki kowe kok ribet. Wong gobloke ya padha suwi ada saiki ada nyala-nyalano biasa wae apa. Wong aku sing kok ngalim ana wong manane ngono ya ora salah. Ya ora tak salah. Cuma aku ngerti kualitas saiki berarti sakmene bisa ngukur. Mereka mau hubungan ikut drobek kodir itu koyok hubungan sing koyok iyo koyok ora. Dewe bahmu nopo wasitoh bainal maujud wal madu. Uning semua sarah-sarah ini mereka ribet. Ribetnya mau mbo arani sifat iku mesti ora ainudat. Nak mbo arani ora ainudat berarti ono Allah ono kudro. Berarti ono ta'adudil udama la wawwa kufrun bi ijma'il muslimi. Ribet kan? Nanti satu orang usah ngono, sepokoknya asmaul husna waca dan kabul kajati. Dari itu Al-Fatihah, wis. Paham ya, kalau nak tepak ya dengan mandi, nak ada tepak ya orang mandi. Kalau nak mandi, boleh ijazah ke ini ya. Ijazah hizib bahar, ya hizib nawawi, satu ngono air, memang ribet. Itu terus kondala il setahun. Wis, jadi orang soleh, enak lah, sepokoknya nyaman, wis, gak usah ribet. Sehingga ini, binti bagas pengalim-ngalim, apa? Binti bagas pengalim. Jadi wali yo partai-partai nan, ono partai ngalim. Wali partai ngalim mu ribet nak rapat tu bakas ni niki. Enak wali sing partai ora alim. Jadi maksudnya enak. Di itu ngau sing mustajab terus reputasi ni apa luwe gampang no. Ribet. Wali antar wong alim mu ribet. Ono debat, ono neng-nengan, ribet. Terus ono wali neng-nengan perkara debat. Ah seribet ribet. Kalau sama lah partai itu, kenapa? Ribet. Paham ya mau ya? Paham ya? Pokoknya mau coba Asma'il Husna dari apa wakdi hajat ini Faku droton bimum kinen ta'alakot seribet ulo seribet seribet Faku droton mongkotai sifat kudro Faku droton bimum kinen ta'alakot Faku droton mongkotai sifat kudro kalau maknani tambo nadom. Fakudroton mau ketahui sifat kudro itu tak Allah kau gumantungan apa sifat kudro bergantungan bi mungkinan kelan bara mungkin bila tanah iklan tambo batas. Di mal dia. Cung urusi saya lingkok kau ngaji nih. Ini kau kuncinya nih sih. Mas Tony. Ya. Nah. Fakudroton mau ketahui sifat kudro itu tak Allah kau hubungan apa sifat kudro bi mungkinan kelan barang sing mungkin bila tanah iklan tambo batas. Ta'ala kot dadi gumantungan apa kudro mal ing perkara bihi kan kelawan iki mungkin jadi gamane sifat kudro itu namun ta'aluk ambek barang mungkin mereka barang muhal kapan gak akan terjadi makanya gak ada hubungannya dengan sifat kudro lah barang wajib yora perlu kudro wong awale wis ono jadi misalnya kayak mendingin
apakah Allah ketika wujud itu melibatkan kudrohnya? Lho Allah piyambak wis wajibil wujud, jadi enggak perlu melibatkan kudrohnya. Paham ya? Jadi gampangane kudroh tidak ta'alluq barang wajib, misalnya ngene. Apakah Allah ketika wujud itu karena kudrohnya? Ya ora, Allah wis wajibil wujud. Apakah Allah bisa hilang? Ya ora mungkin, wong iku mustahilul wuqo. Jadi mok ta'alluq ambek barang mungkin. Mana kita diharapkan, kau yang alim ini mungkin bodoh ya, mungkin malah harus terjadi, malah lebih gampang, malah harus gampang. Kau suka mungkin marat harus terjadi, malah harus mungkin. Si kau harus kau ngaji semacam itu, tidak usah mikir ruwet-ruwet, apa? Tidak usah mikir. Wawah datan lan eng wahdah aujiblah. Wawah datan nan yomuk tunggal aujib majib nosiro laha maning kudra. Terus kudra wa ta'ala yomuk sito. Kau jodharani kudra wa ta'ala ta'adud. Maksudnya ngerti gak? Nak kemampuan manusia itu kan kudranya ta'adud. Kemampuan manusia. Misalnya gini, aku gue jotos wong, itu harus dengan kekuatan tangan. Nak gue nyaduk nganggu sikil. Karena orang itu hadis apa? Tapi kalau Allah kudranya satu, dengan kudra satu itu Allah bisa menciptakan langit, bumi, air, matahari. Orang kok ngene? Allah dengan kudra ini bagian gawe langit, dengan kudra ini gawe bumi, tidak bisa seperti itu. Kudra Allah Ta'ala tetap wahid. Nah, kowe kan gak. Kowe iku tetap manusa iku kudrane beda-beda. Mergo barang napa? Hadis. Iki jenenge wahdatan aujib lah. Wa mislu dilan iku sepadane iki iradatun uta irada. Ya irada Allah ya sita. Lawal ilmu ta ilmu Allah Ta'ala lakin amadi nah, tapi kalau ilmu ta'aluki ilmu itu ta'aluk baik tiga-tiganya bil jaizat wal apa wajibat wal mustahilat. Jadi Allah itu perso nak dhati wajibil wujud. Allah ya perso nak dhati itu gak mungkin hilang. Allah ya perso nak dhati anak gue suka itu mungkin, dhati anak kiri ya mungkin. Yang jenis apa? Lakin amadi, apa? Lakin amadi ilmu ni Allah Ta'ala itu luwe sumrambah. Maknanya apa? Ta'aluk ambek muhal, wajib, jais. Wa amalan sumrambah apa ilmu aibin kelan maneh wajiban yang barang wajib wal mumtani alan barang sing mumtani sing muhal. Lu amis tu dalan ikus padani iki kalam uhutai kalam ya Allah Ta'ala falan tabi mongko beci anut sopoh kita falan tabi mongko beci anut. Artinya ini ini kan pun kalau terang no ya'lamu hadha fayatakallamu bihadha yatakallamu bihadha mergo ya'lamu hadha. Jadi misalnya ini Allah dalam Qur'annya itu berarti kalamu wahyu ngendikan nak Allah telu iku muhal laqad kafaralladzina qalu inna wa salisu salasa. Allah ya bicara hal muhal, ya bicara hal jais, ya bicara hal wajib. Jadi ilmu ni Allah Ta'ala iku pirsa nak Allah iku ora bakal hilang. Berarti Allah pirsa nak hilang iku muhal. Allah ya pirsa nak dhati iku wajibil wujud. Allah ya pirsa nak kowe iku ya mungkin alim, mungkin bodho. Berarti Allah apa? Sifat Allah, ilmu ni Allah Ta'ala apa? Amma wajiban wa jaizan wa mustahilan. Begitu juga kalamuhu Ta'ala. Fayatakallamu wah anil muhal, wayatakallamu wah anil wajib, wayatakallamu anil jais. Itu jenis apa? Wa amma aidan wajiban wal mumtani wa misluza kalamuhu falnatabi. Posonan ini tahun berapa sih? Sewu? So eleng-eleng, wow, tahu ngaji bingung. Poso ketiga. Terus bareng bingung didukung Gus Pak jupule goblokku apik alhamdulillah. Kalau gak ruwet. Kulo memang samo gak iri wae sampeyan. Aku cek eling, wae eling banget dadi terangno Mbah Mun. Aku yo iri habe wong bodho, wong kok ayem ngono mesti ora paham ya suara. Kowe Mbah Mun tau nerangno ngene tenanan jupule santri ono sing guru. Kene sing ngalem mikir nganti reso turu kon sak. Semulane wong bodho kuwi masyaallah berkahane wong kok iso ngono. Lah ngono iku ya sambu swarga. Wong swarga fadole pangeran. Sing alim e jek ketar-ketir wong bodho iso wae fadole pangeran terus bledus ning swarga. Tapi mesti kelas ndek ya yagen. Paling takok teras-teras pojok. Mangkelo wong bodho iku mangkelo. Semua aja semongan mangan. Ribet.
Zaman jen yang angel ngaji kau jen angel. Mulanya mutazila, kau jauh geman gedeng mutazila teman-teman. Masih orang cocok kau jauh gedeng teman-teman. Mutazila yang modern kau sebagian saiki, sebagian cah nom-nom sih melok mutazila. Kau mutazila rafah, nak mutazila rian, mutazila faham, nak mutazila. Sehingga mereka itu tidak kena didukung. Meskipun ya tentu dengan sekian catatan. Kau mau mutazila itu mau darani Allah kau qadir alim. Moh darani lahu kudrodo niku kuatir ono dualitas Allah dan sifatnya. Jadi yo niate yo takzim ning Allah Subhanahu wa taala zaman Mu'tazilah riyen. Makanya ahli sunnah dalam hal ini rondo respek napa? Respek. Ahli sunnah piyambak iku yo kebingungan, bingunge mau. Mosok qadir kok ora iso darani lahu kudro iku kan yo aneh. Tapi nek darani lahu kudro tetep kesane ono barang loro. Dong nggih. Nak loro masalah kan di sini kan tak dudil kudama engkau kufron daripada kufronnya tak apa hama bila nanti nanti kemudian tak kau imong karena akhir marbuka ya Allah ayo terus no yuk madzhabi asari wa maturidi wah mikir imong karena akhir ribet ya mana tak kau nanti hubungan kulo be Allah nu yakin aduk budu. Kulo nu es kecelok wong alim, nu angger wiridan mbek pangeran nu atok wiridane wong bodho. Niku lho Islam. Mergo aktsaru ahlil jannah ku albulhu. Aki-aki penduduk swarga ku albulhu wong goblok. Lane kulo dadi wong alim ku ngeluh kadang. Gak ono. Pokoke ku nyekeli hadis ku aktsaru ahlil jannah albulhu ku apa lo tulis ning kotak sing cilik. Yo dadi ku enak sekolah tes ra iso jawab tulis aktsaru ahlil jannah albulhu. Aki-aki penduduk swarga albulhu wong goblok. Paham? Ya, tapi jare Said Zabidi ku maksudnya goblok urusan donya dol-dol. Berarti duit ora roh. Manajemen gak. Ora anak kowe gak ngwaji goblok. Bareng duit pintere gak karuan. Ora iku maksudnya hadis iku ora iku. Nak kowe kan walian ngaji goblok. Bareng urusan donya pintar. Ngaji ra paham-paham kok jumlah warung sing murah roh. Sing sepuluh ewu warak kerok. Ribet-ribet. Semoga itu sepuluh pangeran. Tapi hadis itu tidak usah sarai. Kalau aku sekali mau sarai, kata setengah Sayyid Iftaf Az-Zabidi. Aksaru al-jan al-bulhu bi umurid dunia. Ribet malah naik sarai. Ada rasa di sarai. Pokoknya agak-agak penduduk suarga itu al-bulhu wong gob. Tapi teng sarah ini orang sarah-sarahan. Harga sekali disarai ku kira mlebu yakin ra mlebu. Ya pokoke ora usah sarah-sarah. Ben orisinal iku dawuhe Nabi pokoke aki-aki penduduk swarga iku albulhu wong goblok. Wis titik. Kowe gak usah maca sarah. Wam anal bulihuna aljahlu bi umurid dunya ribet ra usah. Ya ra usah sarah ya apa? Ra usah sarah. Wa hadzal kalamu la yahtaju ila syarhin wala ila tafsirin wala ila kadza-kadza. Pokoke maknanya apa? Aksaru ahli jannah albul. Aki-aki penduduk swarga wong sing kober. Ma makna jahil. La makna makna jahil. Wa makna jahil yo jahil. Kula ngrasakno piye mbak yakin. Kula berdalu hubungan mbek pangeran wis. Ya Allah, kula muamalah mbek jenengan muamale wong goblok. Terus ra roh napa-napa. Cuma kula roh nang jenengan qadir, jenengan alim, jenengan pirsa hajat kula pun Gusti. Kula ngapa donga mesti ra iso. Mergo wis nganggep donga pangeran sami basir, sifat maani apa maknawi ya. Saku melok Maturidi apa Asari. Apa rodok setengah Mu'tazilah setengah ahli sunnah. Ke Mu'tazilah ning bab iki ku ahli sunnah rodok respect. Dalam bab ini loh, karena tadi mereka berpendapat orang ana lahu kudroh takut tak adudil kudam. Di bab ini saja loh yang Mu'tazilah itu banyak ahli sunnah sing respek. Ahli sunnah ya mbak ketika mengatakan lahu kudroh iku apa? Halatun sing benal mawujud wal makdum. Kok ya ribet, hubungannya itu ribet. Saya ini serau sangunus, pokoknya ini punya serangan koyal tau ngaji, tanggal telu poso, bingung, terus disah nogok. Sebab ini terakhir usus. Oh, kok eling-eling ya terus pasrah paham soal Al-Fatihah itu. Ribet. Fatihah pelarian, Fatihah ono loro. Hormat sing aran kitab ku ape. Nomor loro pelari.
sebutan faham lah kang, sebutin mukum-mukum untuk barokah al-fatihah. Wah, larian ini apa? Wakulah mawujudin nan ing saben-saben barang mawujud anit gaya hubungan siro lisam maring sifat sama biiklan mawujud anggerono barang mawujud berarti dadi ta'aluke sifat sama, berarti Allah selalu mendengar barang-barang sing mawujud. Lah kalau barang itu enggak ada, ya Allah enggak mendengar, malah lucu. Barangnya ora ono kok dirungokno, berarti salah dengar. Misalnya saiki ora ono gaduh, terus kowe mrene, "Saya dengar gaduh." Ternyata gaduh enggak ada. Berarti salah. Allah enggak perlu mendengar barang yang enggak ada. Enggak ada kok didengar, malah jenenge salah. Salah dengar, bocah kok ora iso mikir. Engko nang protes. Masa Allah hanya mendengar yang wujud? Dia mendengar makdum ya malah lucu le, dul-dul barang ora ono kok didengar. Berarti malah salah. Dengar mulane wa kula maujudin anit lisam ibi taluke sifat sama ya barang sing maujud. Paham ya? Pucuk ora paham-paham. Yo dong. Kadal basor begitu juga koyo mengkene al basor uti sifat basor idrokuhu lan sifat idroke Allah ingki lalamun kita ngikuti pendapat bihi kelawan wujude sifat idrok. Jadi maksudnya ngene idroke Allah mbek barang maujud, basore Allah mbek barang maujud. Mereka nak barang makdum tentu enggak perlu didengar, wong ada saja tidak, eksistensinya saja tidak menjadi masmu, tidak menjadi mubasor karena barangnya enggak ada. Makanya enggak perlu ada ta'aluk ke sana. Dong ya. Wa ghairu ilmin lan iku liyane ilmu hadi utawi iki kama sabat sumal hayatu mungko nuli te sifat sugeng iku mata Allah kok bisa ora ta'aluk apa hayat bisa kan apa. Ya tentu sifat sugeng enggak ta'aluk apa-apa, sugeng ya sugeng ae, hidup ya hidup saja, enggak ada hubungannya dengan hal lain. Aduh. Amo ketenrang nomo ya sok jeling-eling nah ya pokoke nek sok jeling-eling. Pokoke kok mulai kitab tak kok kotak wis tulis aksaru ahlil jannah al-fulu. Koyo sapa lo? Ayo apa lo? Aksaru ahlil jannah al-fulu. Sugo ya apa lo? Aksaru ahlil jannah al-fulu. Wa hadzal hadis la yahtaju ila syarhin wala ila tafsirin wala ila ta'liqin. Hadzal hadis apa qoma bil lafdhi isqae wis berdiri dengan lafadznya itu sendiri. Sekali ke maca sarae kowe mesti ra mlebune. Kowe nang kitab-kitab nak sare al-bulhuna al-bulhu bi umurid dunya. Fa innal bulha bi umril akhirah iku mamkut mabghut bar rasido rasido mlebu. Wa hadzal hadis la yahtaju ila tafsirin wala ila syarh. Aman napa? Mulane kecukupan wani wong alim, wong alim wong paling tersiksa. Tapi bener Said Zabidi, kena apa wong alim tenan iki dicukupi uripe mek pengiran. Kula mboten nate ndonga njuk haji. Tapi kula soreng sinau bab haji, ora paham yo nangis tenan. Yo muyasar kula haji. Mergo sakake, kira-kira ngene pengiran, sakake bak sinau haji nganti nangis ben haji ben roh langsung. Kulo sinau Mina, sejarah Mina yo nganti nangis. Kulo teng Mina yo cek sinau kitab tentang Mina. Yo nganti ngalami masyaallah ora kena diceritakno kulo ngalami. Ono sing dungun nangis-nangis ora mustajab mergo mau yo piye yo. Beda hubungane wong ala. Kulo yo kepengin donga koyo kowe kepengin kulo to. Ora kok yo kepengin kulo donga. Tapi gur muni ya Allah. Allah iku apa lafadz sing jamak. Sekali disebut Allah iku adalu ala jamiil kamalat. Sing mustahil terjadi ono nukson. Allah ya qadir qadir sifat Allah. Nah kowe kan gak, ya Allah jika engkau zat yang kuasa maka saya yang orang biasa pun bisa dapat begini-begini terus penak no lancar no pokoke terus. Aduh penak to ning bodho kuwi adeng ngira ya Allah cek penak ya. Nang kula nutup teng Ka'bah ya mikir sing sadarwan kundi terus Ka'bah sing diingkertu ngerti ya. Sing bangunannya Abdul Zubair gue ngerti. Terus aku nak tuah mepet rene gue sah tau. Nyekel kiswa Ka'bah sing diminyai wajib bayar dam tau orang. Darani wajib bayar. Yo nyatane diminyai darani wajib bayar umur arroh. Mikir akhirnya kak kok berdua mau mikir terus. Sampai tuah bar pemitu semelok bar akhirnya kan. Sa'i yang ngono. Nggulon ketemu Mbah Mun bar sa'i. Hak gue mau sa'imu neng Mas A sing muasak ta sing ora. Dia melok wong, pokoknya kalau yang mepet dia. Ya tak terang no ya. Iki kan sofa, iki marwah. Rumah no ya, iki sofa. Iki bayang no kitabku ya, iki sofa, iki marwah. Lah iku disek kan gunung, iki gunung sofa, gunung marwah. Nah,
nak naik atas bawah iku mujma'ale. Mergo Nabi nate ngendikan zaman sugeng al-Ka'bah ila sama ya Ka'bah wa ila tuhumil ardi Ka'bah. Sehingga masalah ningkat Masjid Haram iku wong ijma. Kenapa kok ijma? Misalnya Ka'bah ditingkat, Masjid Haram ditingkat, tawaf ning lantai 1 ya sah, lantai 2 sah, lantai 3 sah. Iku ora butuh persetujuan ulama internasional. Mergo mansus. Apa? Mansus. Nak Ka'bah ila sama ya Ka'bah wa ila tuhumil ardi Ka'bah. Mas'ah juga sama. Perdebatannya itu di muwassa, napa? Muwassa. Mulane Ka'bah itu ditingkat, atau Masjid Haram ditingkat, ana sing tawaf ning lantai 1, lantai 2, lantai 3. Kabeh Ka'bah, mergo Ka'bah sing ning tengah iki ilas sama Ka'bah. Berarti otomatis sing tawaf ning lantai 2 sah. Meskipun nawafi Ka'bah sing ya tadi Ka'bah sing ning ngisor, iku status Ka'bah nganti aras. Berarti sing tawaf ning lantai 2, 3, 4 sah. Umpama kok dijebol ning ana basement ya sah. Tapi nak muasa iku beda, ora ana hadise. Muasa ku ngene. Iki kan sofa iki marwah. Lah zaman Nabi sugeng misale batas perluasan sini sampai sini. Ini nak ditingkat sah. 3 4 sah, 5 sah. Problemnya kalau muasa. Nah, terus ning kene iku kredit, Bro. Lah kredit terus dimuasa sampai sini. Nah, terus di sini juga mas'a. Berarti kan muasa. Mboten ditingkat tapi diperluas. Mulane kowe ora rasane dadi wong alim. Dadi mbah mun bar saiki takokane. Ha. Wahabi kok ora kualat-kualat. Wong Mas A diperluas. Iku piye hukume? Meneng e baru iki mbah mun meneng 5 menit. Aku cek eling. Apa pancen rapopo ya nek gak ngono ya ribet. Pancen isra sedeng. Dadi maksudnya ya iku mikir apa muasa iku kualat, maksudnya salah. Apa ya pancen rapopo ya pancen butuh diperluas. Akhirnya takok, lah cara jenengan sepudi, gue takok ya malah takok. Akhirnya debatin, mon. Nak ketemu orang bodoh enak, gue mau dungo apa Gus Bar lagi. Enak kan, lebih gampang kan, mau dungo apa Gus Kepas. Saya ngalim-ngalim itu terus. Bahkan ketemu Habib Zain, ketemu ulama-ulama, ya mana diskusinya. Kefatakulu fil mina al-muasa, kefatakulu fil masa al-muasa. Pamin kok ilin aku luka lah, pamin kok ilin aku luka lah. Lu nanti kan ilmu. Ribet kan jadi wong alim? Ribet kan? Apa? Mendingan cerita wong bodoh. Ini ceritanya Pak Mu'ad Kajen, ini kisah nyata. Orang bodoh, sa, apa? Tawaf. Tawaf atau sa'i lah. Cara bahasa Quran kan tawaf, sa'i itu tawaf. Inna sofa al marwata min sya'airillah faman hajjal baita wa'tamara fala junaha la yatawafa bihima. Ya mulane nek iso tawaf iku anut Quran iku sa'i iku kudu ana mutere. Ya biasane kan ngene ya. Sing terjadi kan iki sofa ke mlayu rene tok Marwah. Terus ana renene. Rene terus dari Marwah ke sofa. Berarti kan membentuk lingkaran. Nah, lingkaran bahasa Arabe tawaf. Mulane cara Quran nek darani sa'i iku apa? Tawaf. Mergo ana mutere tak balene kok kita kuwi lho. Sofa, Marwah. Kan terus ke muter rene. Muter rene terus Marwah. Sofa terus balik nah ini. Jadi ono unsur lingkaran apa? Lainnya disebut toa. Maka pertanyaannya jika kamu dari sofa ke Marwah ini terus sini balik sini itu boleh enggak? Karena ini enggak membentuk lingkaran. Kepikiran nah kan wong alim. Aduk radeti wong alim. Mereka kita tahu mikir ngono. Enggak tahu kan? Mulan aku iri, bodoh iri. Semasa. Ya nak ceritanya Pak Mu'ad lucu. Kan sofa ila Marwah marroh, Marwah ke sofa marrotan saniyah. Pokoknya hakikatnya kan papat sampai telu, pirun? Nah pikirane wong sing melok KBI ane beliau iku sofa Marwah sofa sak tangkep sito. Sofa Marwah sofa ne sak tangkep sito. Walhasil iku wong wis ngenteni kabeh ning Marwah takhalul, wong iku rong bar. Bareng bar. Sak munaki sing kuat aku tok. Mergo sak tangkep-tangkep po. Piye ge jajal. Cerita-cerita KBIH malah lucu-lucu. Nah wingi Habib Soleh cerita malah parah meneh. Ana jamaah iku pakaian ihram apa? Lha iku bareng ning hotel ya Bro, ning hotel nganggo pakaian ihram. HP ini cedek diloroi. HP ganti sarung.
Dadi kan ning jero hotel kan ana jeding. Apa ning jeding njupuk sarung. Maksudnya salin sih. Sarungan sih terus moro. Jeding. Diloro. Papa jangan pakai sarung. Mergo sarung ku berjahit. Dengan santai pakai ikram diduwe. Dicoplos terus moro jeding. Yo sak hotel merem kah. Bareng diloroi, katanya enggak boleh pakai sarung. Ribet. Wis kowe aduk bodho ngono, wis wis kono ngono lah. Dadi ora kok terus dekne moro jeding pakaiane ihram digawa nang jero jeding ora. Ah, coba. Ya Allah. Seribet-ribet. Apa? Nak Gus Rozin diceritakan ini, jadi bertahalul kan wong kudu nganggo pakaian ikhram. Pikirane wong awam tetep nganggo celana daleman apa? Utawa nganggo katok seprapat, apa katok apa seprapat. Mergo misale ngene, Cung, kowe nek ning Jakarta celananan, iku sing pakem mbok coplok to ora? Gak kan? Kowe nek ning kabupaten celananan, maksudnya piye? Sarengem dicoplok tetep sempakan ganti celana. Jadi nah pikiran yang desa ya iku wajib nganggo pakaian ikhram tetap nganggo apa? Celana dalam atau nganggo katok seprapat. Tenan bareng wis tok marwas tahalul kabeh. Sinten nggih sing beto gunting? Siapa yang bawa gunting? Sewante ngesaki gunting. Kula Gus terus jupuk gunting nganggo celana seprapat iki. Lho Pak, mulai wau celananan. Lah nggih masalahe nopo? Jadi dari sekian cerita itu, saya ini pengagum wong bodho. Urip kok enake ngono. Maksudku. Lungo niku ya iso mlebu swarga. Lah lha apa angel-angel dadi wong alim nek ngono kuwi ya iso mlebu swarga. Lungo niku ya iso mlebu swarga. Mulane kula niku seneng dadi wong alim nek muji Allah iku keren. Mulane kula nak matur Allah ya Allah kula seneng dadi wong alim ora kok perkara swarga syaraté wong alim mboten Gusti. Ben nak muji jenengan luwih tok. Wong bodho senajan mlebu swarga Gusti kula ora kepengin. Wong nak muji jenengan sembrono. Dadake ku bangga dadi wong alim mergo iso muji Allah Subhanallah bihamdi atata khalqi warida nafsi wa zinata arsy mutata kalimat. Wong bodho jelas gak iso. Allah nggo jaluk-jalukan tok. Kula mboten kepengin Gusti muamalah mek jenengan mung jaluk tok mboten kepengin. Kula kepengin maca tasbih, maca tahmid. Ngene ku mawon kula dadi wong alim seneng. Soal swarga wis kula mboten ngiri wong bodho zaman lebono lebokno mawon Gusti. Tapi tetep kersane teng tirasta putih kula mboten. Pojok-pojok nol, pokoknya nih. Mangkel nol uang. Cari orang oleh sarungan. Sinten guys yang betul gunting terus. Pakai anak ikhram disipak, ijek celananan seperapan. Sing sae wakeh yuk. Cepat deh. Niki Gus nih. Wah cerita ketua-ketua KBH lucu. Kalau kan sering jagungan Gus Saufal, Gus Rozin, Gus Pak Muat. Wah mutawe, wah ketua-ketua KBH kau rasa ceritanya mesti lucu. Kalau berkali-kali tawani kemenang, aku gaji gratis. Jadi, wah dok gaji bayar. Khawatir aku ngadepi orang nunggu nunggu. Wah mesti ketemu orang mungkin orang. Wis mesti ketemu. Urip kok penak yang nunggu. Wah salah nanti. Ya mulane kesuwen ate di kiai kok dadi mutawif wis lakoni wae mergawe kaji sapa meneng dipendhe pengalaman roh macam-macam semua antene pol apa aku lho tau ngalami ngene iku sing nyata 2009 kula umroh ketemu wong Gunung Kidul budi wong Yogja orang ketemu Ka'bah di gua Bulba Ka'bah mulai cilik aku sholat madhep kowe lagi ketemu saiki. Ya iki do ngopo. Kula niku pertama iku jek pikiran, jek sempat aku sludon. Menonto ijazah khusus kok kiai ini. Cumule mok ditebak itu. Bah, Ka'bah. Mulai cilik aku salat madhep kowe lagi ketemu iki. Menawa Ka'bah yo bingung iki do ngopo. Aduh. Akhirnya aku tertarik ya Allah, ya Allah. Serakau berdungang, mereka lucu.
Nak ndelok ngono iku mlebu neraka ora pantes. Wangen Ka'bah nganti ngono. Dadi koyo kangen dulure anake gua piyuin. Bah Ka'bah. Mulai cilik aku sholat madhep koyo lagi ketemu saiki le bah Ka'bah. Dadi sempat tak rungokno tak pikirkan untuk donga khusus napa? Lah misale wong wong ngono terus mbok hambah niku sampean wajib bayar dam. Mergi kiswah niku dimenyai ribet kan. Mesti dekne takok. Wong kangen nyekel kok gak oleh malah ribet. Lah aku mutawife kadang takok, "Gus ini bayar dam ndak?" Gak aku tak sing matur pangeran. Ngadepi ahli fikih ribet atau matur pangeran ben dimaklumi ya. Lah piye wong ngene-ngene iki? Alhamdulillah ya Allah. Misalnya hukum-hukum sing ketat kersane sing nate ngaji Gusti niki khusus pokok jenengan maklumi. Diem. Seribet. Ya, enak gak dadi bodoh. Enak kan? Tetep iso mlebu. Tapi kula sing gak rido mok sitok. Wong bodoh iku ora tau nyifati Allah sing tenanan. Wa ma qadaru wa haqqan apa qad. Mergo anggere eling Allah eling jalukane. Lah iku aku ora seneng. Kulo pribadi gak sih. Kulo kepengen neng dunia itu maca tasbih sing tenanan. Misalnya Allahumma Rabbana lakal hamdu mil ussamawati wa mil ul ardi wa mil umasi tamin syaim. Ancen tak nikmati tenan. Ya Allah engkau zat yang memang penuh pujian dan perlu dipuji. Yang pujian itu memenuhi langit dan bumi. Nah tentu kau muni memenuhi langit dan bumi itu nak kau wong alim tenan itu tersiksa. Bagaimana Allah zat yang tidak terbatas kemudian kamu memuji hanya sepenuh langit dan bumi ini tidak mewakili keharusan Allah dipuji. Melani ditambahi wamil umasyik tamin syai'im ba'du. Kalau pujian setinggi langit dan bumi itu tidak cukup Gusti. Dan pujian yang memenuhi apa saja selain langit dan bumi. Jadi yang memenuhi Mars, semua galaksi, semua ruangan. Kayak apa Rasulullah oleh takzim yang pengiran. Munimil usamawati wal ardi enta-entean. Pujian yang memenuhi langit dan bumi. Tapi Rasulullah itu orang yang sangat kasaf. Orang yang saya tahu bahwa itu tidak cukup. Mulai tambahi wamil uma syi'ta min syai'im ba'du. Dan yang memenuhi sesuatu selain langit dan bumi. Mereka nak sepenuh langit dan bumi itu masih tidak cukup. Kita tahu kudratuhu ghairu mutanahiyah. Paham ya? Mana kalau dia anak sebagian tak jenak nomil mergo giling-gilingan. Ini kalau ini jadi wong alim tak senengi sitok. Kalau saged orang yang kepingin ketika mau tasbih. Tasbih yang apik. Kok tidak semua tasbih itu ikhlas. Kadang wong khadun nafsi. Ini anak-anak kalau tak giling-gilingan itu. Falaula annahu kana minal musabbihin la labitha fi batnihi ila yaumi yub'atsun. Nabi Yunus sing disalano pangeran wae dipertimbangkan ulang mergo maca napa tasbih iku dalile. Mane anak-anak kula niku ben wiling-wilingan tasbih. Paham ya dadi kula nu bangga dadi wong alim sitok tok yo nak muji pangeran utawa nyifati Kanjeng Nabi nganggo sifat sing sesuai. Kuwi mau Rabbana lakal hamdu mil us samawati wa mil ul ardi. Ana sing maca mil as samawati wa mil al ardi. Lah iku mesti nak wong alim tersiksa. Bagaimana Allah yang bikin Mars, bikin galaksi, bikin macam-macam kemudian kamu muji hanya seluas langit dan bumi. Lan ditambahi wa mil uma sitamin syai'im ba. Iku tunggale kok Kanjeng Nabi yang muji pangeran di bulan Bali ini. Allahumma rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. La nuqsi tsana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsi. Mulane nah Sayyid Ali Zainal Abidin maksud nahmaduka ya Allah fauqa hamdil hamidin wa nashkuruka fauqa syukril mun'amin. Jadi karena enggak enggak terkirakan muji Allah itu enggak. Karena enggak terkirakan, pokoknya saya muji engkau ya Allah, kama yang bakhili jalali wajika azimu sultanik. Dengan pujian yang layak untuk kehormatanmu ya Allah. Karena kita sudah tidak berkutik lagi di depan kekuasaannya Allah yang dahsyat. Maksudnya, lakal hamdu, kama yang bakhili jalali wajika wa azimu sultanik. Masih tambah, la nuhsi sanaan alika. Enggak bisa dihitung pujian saya kepada engkau ya Allah. Anta kama atneta ala nafsi. Wo itu sudah in. Dan orang bodoh kan gak. Tak mengeli orang bodoh itu ya mau. Nyebut Allah sitok terus nyebut hajatnya gak barbar. Nah itu yang saya gak kepengen jadi bodoh. Cara kula izin mbek pengira. Wong nyifati Allah mok sitok jalukane. Oke, okay, lek wong bodoh. Ya kula gak gelem dadi wong bodoh perkara ne tak anggap muamalah mbek pengira niku gak keren.
Tapi aku yo yakin wong bodho ngene-ngene iki mlebu swarga. Mergo swarga iku ora ana syarat alim alamah, napa? Tulis iku yo pokoke ngaji iki simpulane swarga iku ora ana syarat alim alamah. Hadis aksaru ahli jannah al-khuld. Wis iku wae diapal, wis ora penting apa lo ngono sing ruwet-ruwet iki. Yo dadi wong nak ngalim ketara banget. Ya ketara banget. Kaya Imam Ghazali nek sekarang kitab ku mbek mukadimah ku lali. Mergo asik muji pengiran. Jadi juga wong alim-alim di sini mong. Alhamdulillah ma yang bahili jalali wajika azimi sultan Allah la nuksi sanaan alika antakama asneta ala nafsi. Alhamdulillah radita wa alhamdulillah batarida wa alhamdulillah hatta tarda. Alhamdulillah radita sepulan beli. Apa? Di bulan beli. Allahumma illam akun ahlan an ablu wa rahmataka fa rahmatuka ahlun an dablun. Jadi akhirnya gak jaluk pengiran, mau nyifati pengiran. Ya Allah, jika amal saya tidak cukup untuk mendapatkan ridhomu, maka keluasan rahmatmu yang akan mendapatkan saya. Jadi kalau gue ingin ini jaluk swargo kan rapantes. Mondok ratenanannya kok jaluk swargo. Ngaji rafahamnya kok jaluk kan gak pantes. Tapi jaluknya diwalik. Senajan to kula goblok Gusti. Tapi rahmatnya jenengan ora ana catatan. Rahmatnya jenengan khusus kanggo wong pinter. Ora iso. Rahmatnya jenengan ora terbatas. Akhirnya yo kena wong pinter, yo kena wong bodoh. Ini ku mawon pegangan kula Gusti ya, tak wari donga itu saja pegangan saya Allah. Maapa dongane piye? Allahumma illam akun ahlan an ablugha rahmataka fa rahmatuka ahlun an tablughani. Jika amal saya tidak cukup untuk mendapatkan ridhomu, maka rahmatmu menjadi cukup. Wis ngono. Nek wong alim ngono kabeh sak donya. Kulo gak ada kitab kuwata pujiane Sayyid Ali Zainal Abidin, Sayyid Ja'far Shadiq hubungan ambek pangeran. Mulai karangane wis kuat ta. Iku rata-rata ya akhire ra donga. Wanti sekian kuras sing muji pangeran, akhire ra sida donga. Nak kowe kan walian. Ya Allah ya pisan. Wari ku donga ikdi hajatina ya Allah. Mulai muni ra trimo hajat mufrad hajatina. Waqdi tuyunana utang ya dibagas. Waqdi tuyunana ya Allah. Bar di sahur utang menek. Sajane yo sering mandi, nyatane sering kelar nyaur. Bar iku. Utang menek. Lalu cune dinaikno, jumlah utang iku. Kok itu ngono, waqdi hajat, waqdi tuyunan. Kulo nganti bosen dadi kiai. Wong rong sowan kok ketok wis raine kumu-kumu mesti donga supaya nyaur utang. Ngono utange ra sithik kadang kulo utang iku wis 3 miliar. Lah omah kulon nilainya namun 1 miliar. Mungkin ini dirata di desa miliar. Ini geger cerita miliar-miliar. Di sembrono dan mengibat ini. Bisa rasa mikir ya semua noai. Suwa inda nalaniku menurut kita asma'uhu ta'i biro-biro asma'ani Allah ta'ala lazimah. Kada sifatu dhati kabeh kodimah. Jadi kabeh sifatnya Allah, asma'ani Allah itu kodimah. Tapi kira usah mikir, ada ta'ad dudul kuda, ma'is pokoknya ngono apa? Pokoknya ngono. Waktu rolan dan pilih apa anna asma'ahu andekan tidak nadhuman macamnya apa anna asma'ahu berhubung nadhuman diwaca anna asma'ahu paham ya kalau kita maca nasar ya anna asma'ahu iku tauqifiyatun piwulangan sangka pangeran jadi gampangane kaya aja nambahi asma-asma sing ora kuwarit sangka Quran hadis mergo asmane Allah taala tauqifiyah tauqifiyah iku piwuruan langsung piwulangan langsung saking nase Kanjeng Nabi. Kada kau mengkini asifatu teh sifat. Kada iku kau mengkini asifatu teh sifat. Senajan tu sifat yang buk maksud tu sifat kesempurnaan tetap rawleh buk tambah-tambah. No, nunggu instruksi sangka Kanjeng Nabi. Fahfat mongko jogo siro asam iyata ing bongso sing dirungokno sangka riwayat. Jadi kaya jugeman nambah-nambah. Ya faham ya senajan tu sing buk sifat no barang bener. Tapi nunggu informasi sangka Kanjeng Nabi. Jadi fahfat asam iyata.